Gong maguru wayang kulit di Sunarto Guno Prayetno tata kadya budula wara panjriting turang gesti rakata ingkang dwaja lelayu sapi Pancawala inggih wa nyaosaken bekti kula mugi konjuk ora tak tampa najan lairmu kowe nekuk dengkul nguncupake asta bekti kelawan wong tuwa kuwi rak lairmu ning batine kowe wani karo wong tuwa gelem kowe yo mundur ora gelem minggat saka papan kene kowe aja nekat kowe aja meksa yen kowe nekat ora urung kowe dadi bandan bali yo kula purun wangsul yen sampun saged nampi syarat kekancinganing praja piye wah yen ngono bayi wingi ora kena digawe becik najan kowe tak rembug wong tuwa sing duweni welas asih karo kowe parandene iki mbeguguk mekutha waton ora gelem minggat ora gelem muncat saka papan kene juwing-juwing dening aku nyo tampani wa Wono sing maju kok genthone ora apa-apa rombongane kok awas wo wo wah wo bus Wah, junjung tumbang. Wah. Sanda. Oh. Lucu. Mati aku. Oh. Ora. Jambak rambutmu. Ayo. Ayo. Bus. Hut. Pedang mudar kowe bus hut ah play put wo uno oh tunggu ora weruh kowe Hut, os, hut, hus, ah, hus, hut.
awas. Yo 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 yo. Yo yo yo. Awas. Hey, hey, hey. Hey. Oh, yo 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 yo. Mati. Bus. Wah, bus. Bus. Mati aku aduh yo. Bun. Oh, wah. Amo. Antasena ngerti dadak takon. Aku Bambang Swatama, ngerti. Kowe Swatama. Kowe anak jaran. Hus. Dengkulmu mlocot kandhane kok ora ngandel yen ora percaya takon karo wong tuamu. Rama Durna apa bener yen kula niku yoganipun turangga biyung kula menika jaran napa leres mesirak wong tuamu mantruk aja mbok barang wirang Antasena bali yo bali karo ora iku du perkaramu perkarane Antasena karo Kakang Pancawala yen kowe nekat mungsuhe Bambang Swatama ora wedi ora sah ming kowe gerangamu kon maju mrene Begawan Durna kon maju mrene tak tampung nganggo sandal jepit pengen buktine apa piye yen percaya nyo pokar njajal wus prajurit kok sangu sandal jepit ora apa-apa nemu ning musala ora gelem bali jejuwing dening aku mati tak ladeni wo wus wah wo woro wus wo kethuke kok kencet piye kowe Duk. Bos. Wah. Bo. Wah. Ho. Bos. Wolo. Bos. Jojo tumbak brod. Awas. Oh. Hei, korene. Dipethek kethuke. Tak jaluk pusakaku, tak ulungke syarat yen aku wis mati. Nek urung mati ora iso kowe nyandak pusakamu. Rajang Kencana jejuwing dening aku ayo mati play wah wah put hey wah alah yo wus sing dereng maju kon maju di mundal mundal push ulang ajal kowe Antasendok gundulmu Antasena kok Antasendok Siwa Darma Gati dasal kepala nyata. Apa Kurawa sing pengpengan wis ora ana? Kurawa sing rusa wis ora ana? Wis lemah kaya ngene iki, wis empuk. Kok maju ning palagan kok mungsuh ngadepi karo Antasena. Ora wurung ora nggondur sepira. Wela dalah. Kok aja ngina karo Raden Darma Gati, bayi wingi sole kok ngina karo wong tuwa.
liyane sing pempengan wae kalah mungsuh karo aku wae. Lah kok amit sewu prajurit sing kaya Siwa Darmagati kok maju mrene. Apa kira-kira wis ora iman karo nyawane Siwa Darmagati? Aku plejulit. Ya Senopati. Ngerti apa lah? Aku wis ngerti nek Siwa Darmagati prajurit sing kandha Satpol PP iki sapa ora ana. Yen ngono, ayane klidane Darmagati. Nyododo ndi dodo aduta sing balung wulut ing kulit. Sadurunge aku ngimbangi kasetyane Siwa Darmagati, aku tak kandha luwih dhisik. Piye, Nggel Antasena arep ngomong apa? Upama bengi iki Antasena kok kerengan tanding mungsuh Siwa Darmagati. Upama kok nganti aku bisa menang, Siwa Darmagati cilik lara gedhe tumekaning pati. Iki padha karo aku anak tegel karo wong tuwa. Ing atase bocah kok wani karo pepundhenku. Aku kuwatir yen dianggep aku luput cinathet kitab urip besok nggonku mati disiksa cemplungke kawah candra dimuka. Lah iya bener kuwi bener. Ning kosok baline wae upama Siwa Darmagati mungsuh karo Antasena kok nganti iso menang, mesti menang. Wong semene kae padha gelo penggalihe. Lho kok gelo sebabe apa? Sebab durung nate tumon Kurawa mungsuh karo Antasena kok iso menang. Apa maneh Siwa Darmagati mungsuh karo Antasena kok nganti iso unggul jurite. Wong semene kae do gelo penggalih sing do mirsani Siwa Darmagati kok iso ngalahke Antasena. Nek wonge do gelo do bubar kabeh, ora ming bubar sesuk duwe gawe ora kelakon nanggap wayang. Mergo gelo penggalihe gelo atine ngatasé Antasena kok dikalahke mungsuh karo Kurawa. Lah saiki piye Siwa Darmagati? Waduh. Aja udah waduh. Nek ngono aku mesake banget karo sapa? Kalau wong pilang-pilang semene iki sing padha malingi rejeki. Kalau wiyaga sinden tukang colong kalau dalang. Lah mugakno wae. Nek wong do gelo sesuk ora ditanggap, nek ora ditanggap Siwa Darmagati ora metu meneh. Timbangane wong do gelo tak bali wae. Kurawa cacahe ana 100 sing pekok kok 99. Siwa Darmagati mlayu ndi tunggale? Mundur. Aduh, mundur. Waduh, mati aku. Melayu. Mundur. Darmagati inggih. Kowe perang. Wong perang kok cepet temen. Lah nggih ampun pelang. Nek perang kudune kemringet, wong perang kok ora kemringet. Sebab lek perang kalih nganggo kipas, dadi pun mboten metu klingete. Aku tak takon Wangsulana sing jujur, janjane kowe perang karo Antasena apa ora? Wangsulana ngger, kowe aja gara karo pun bapa, nek gara tak aturke angger Duryudana. Piye? Kowe kandha awas aja nganti kowe ngapusi karo wong tuwa. Ngeten nggih, Man, kula tak matul. Kula pun ketemu kalih Antasena. Omong-omongan nggih kula pun nantang Sulak Mlata Jaya Mlata. Imbang-imbangono tak anggap padha yen padha. Ya, nggih terus. Terus Antasena kandha kalih kula, upama Siwa Darmagati tak tempiling cilik lara gedhe mati, aku wedi dosa. Wong nom kok wani kalau wong tuwong. Sesuk nek aku mati ndak dicemplungke neraka. Sing kandha ngono Antasena. Terus kosok baline ya wa upama Siwa Darmagati mungsuh karo Antasena kok nganti iso menang, wong semene kae do gelo kabeh. Lha kok gelo? Wong perang le menang kuwi rak sing diarep-arep. Kowe perang iso menang kok wong semene kae do gelo. Sebab
Jalene Antasena deleng nate wonten cilitane Kulawa kok iso mungsuh kali Antasena iso menang. Napa melih Dulma Gati? Kok nganti siwa Dulma Gati menang? Wong semene kae do bubal kabeh. Terus nek ampun do bubal wonge do gelo. Lah ning do gelo sampeyan olah do nanggap wayang. Nek olah nanggap wayang Dulma Gati olah metu meneh. Terus kula ditanteng kalih Antasena lewangsulan piye? Lewangsulan piye kowe, Ngger? Kula nggih wangsulan. Aduh, Ngger, Antasena daripada wong semene kae do gelo kabeh sesuk aku lah metu lah olah ditanggap, apa aku tak bali wae. Terus rampung, bali. Sementing kula bali wong semene kae do mboten gelo. Timbang kula pelang ning wonge do gelo kabeh sesuk olah nanggap, nek olah nanggap Dulma Gati gak metu meneh. Napa olah mesake kalih kula? Pripun nek ngeten nika, Jabi? Niku murid sampeyan. Napa enten sing waras? Mboten. Siji mawon ora mangkat gagar otak. Aja ya lole. Ampun lola lole. Pancawala kali Antasena saya dangun niku saya gempung. Matur Angger Baladewa. Nggih, ketiwasan pun bapa kula nyuwun tulung, nggih nyuwun tulung. Astaga menawa bergantel puntut wis ada, Ngger. Kula nyuwun tulung, kula nyuwun pengayoman. Nyuwun tulung jas pundi Paman Durna, paman sing nguni. Jebul leres wayah kula nggenipun sowan mboten ijen ning nganti kalih wayah kula Pancawala dipun dangu nyrantos wonten alun-alun. Saksamunipun Kurawa manggi Antasena kalih Pancawala dirembuk sing kanthi becik ning nyatanipun mboten purun, Ngger. Antasena kalih Pancawala paripaksa badhe nyuwun kamukten. Niku mboten kleru. Jalaran Ngastina niku sing duweni Pandhawa. Upama kok Antasena utawi Pancawala badhe nyuwun wangsuling praja niku pun saktrepe pun jamak lumrahe. Jalaran Pancawala niku yogane Yayi Puntadewa. Nah, nika bener nika. Wong njaluk hake dhewe kok dianggep luput niku pripun? Nika wong njaluk dheweke dhewe kok kejaba nek njaluk sing dudu hake niku jenenge pungli, ngeten. Njaluk ora dicake niku jenenge pemerasan utawi pungli. Iso meneng apa mboten sampean di sing ngomong niku kula. Nek sampean iso ngomong maju mriki kula tak mundur. Ha nggih, pun mangga. Rengkesing Rembag Kurawa manggi Antasena kalih Pancawala. Inggih. Ning mboten kecunggah sami kawon. Dumadakan Antasena nyumbari aja mung trima Swatama, Kartamarma, Durma Gati, Kartadenda. Siwa Baladewa kae mau sing lenggah tenguk-tenguk ning Sitinggil Binaturata kon maju mrene mungsuh karo Antasena aku ora wedi. Ratu sing digdaya, ratu sing sekti mandraguna, sing unekke ngeten niku Antasena, Ngger. Pancen bener. Baladewa niku ratu digda sekti mandraguna. Wong ngarep ngobong kok kleru kalimate. Pripun Kakang Durna? Aduh grogi kula Di. Grogi. Mboten namung panjenengan dipun alembana ning malah nggih diunek-unekke. Ling unek-unekke. Siwa Baladewa sing kulite kaya kebubule aja mung trima. Tenguk-tenguk ngombe wedang kopi kok nyambut gawe. Siwa Baladewa sing kulite kaya kebubule mungsuh Antasena tak rampungane. Sing unekke ngeten niku sampean napa Antasena? Antasena, Ngger, Antasena. Sampeyan wani tanggung jawab estu. Yen upami kok kula matur dianggep luput mangdokani wong liwat nika. Yen pancen Antasena ngunek-unekke Baladewa kulite kaya kebubule, rampung nyawamu, Drun. Keparat kowe. Kok selewah mawon nggih Di napa turu napa nggih? Kudune niku imbal pinjal kalih demung kok malah padha karo tukan demung. Digugah nek turu. Nika Antasena mboten ngunek-ngunekke kaya niku. Pancen mboten. Lha sampean le kandha kok mbrongus penggali Angger Baladewa. Kula jarak. Nek mboten kula jarang ndak ora nyambut gawe.
ning niku ora bener. Mboten masalah. Ora bener mboten napa-napa. Le kandha sampean ora jujur ning sampeyan goroh. Mboten napa-napa Di. Saniki golek asil sing karo goroh mawon niku angel. Napa malih golek asil kalih jujur. Angel pun saniki zamane pun angel. Ngojek teng stasiun pun mboten enten penumpang. Kalah kalih Grab. Napa? Ajeng bakul kalah kalih online. Mongko pun diterke barangi apik luwih murah regane. Niki sakniki pun dadi jaman remuk-remukan. Dadi jaman hancur-hancuran. Ngerti napa mboten? Upama ketemu kali Antasena ngucap nek ora rumangsa ngunekke. Angger Baladewa ngeten iki. Wong loro do gendhon rukon. Pripun? Mula-mula Kakang Durna sampean doyak Baladewa digoleki Antasena. Umpetan. Tenggene sinten njaluk tulung Mas Eka. Mboten gelem nulungi barang luput. Dheweke niku wedi dosa. Alah dosa napa sembayang mawon mboten kok wedi dosa. Pun Di mang tontoni mawon Antasena kelakon modar pokoke bengi niki. Modar kowe nggih. Iki menungsane drun bedak kalongkake dimemolo sareh wa sareh ora patut banget kowe ngina karo wong tuwa unek-uneke karo pun wong dodo muntap lir kinetap jojobang maweng-wengis netra kocak ngundarandir korot-korot kanang waja bedak kalongkake dimemolo Mas Kiber trayole binantang Antasena. Piye wa Prabu Baladewa rawuning papan kene kok ngunek-ngunekke karo Antasena. Sing ngunek-ngunekke kuwi dapurmu. Lah aku ngunekke apa? Kowe nantang karo punpa nantang karo Baladewa. Ratu sing Deda Sekti Mandraguna. Aja mung trimo tenguk-tenguk medang kopi ning ora gelem nyambut gawe. Kae Ratu Mandura sing kulite putih kaya kebubule kon maju tak juwing-juwingi. Kowe ngunek-ngunekke karo punpa. Iya. Karepani karo wong tuwa. Aduh, wo cilaka yen ngene iki. Dadi apa iki mengko? Babar pisan aku ora gepok koncane, ora gepok asmane Siwa Baladewa. Aku ya ora ngejak kerengan karo Kurawa ning tinemune malah kosok balen. Kurawa sing arep mae Antasena. Kurawa sing arep mampir patine Kakang Pancawala karo aku wa. Lah apa tumo ning ngatas Antasena karep mani karo pepundhenku. Siwa Baladewa ki pengayomane para Pandhawa. Pandhawa ki pepundhenku wa Prabu ya pepundhenku. Durung nentana critane nadyan aku ndunggal kewarisan ning isih duweni unggah-ungguh. Aku isih eling. Aku seling isih ngerti yen panjenengan iku pengayomane para pepundhen Ngamarta. Yen Antasena kok nganti wani gedene kok ngunek-ngunekke. Wa Prabu kulite kaya kebobule. Kukut jiwa ragaku mati tak relake yen pancen kok Antasena ngundhamana gedene kok ngunek-ngunekke karo pepundhenku. Wa sing ngucap kaya ngono mesti sing brongos Mbah Durna. Ya apa ya? Wangsuli. Sing kandha kaya ngono mesti Eyang Begawan Durna. Iya, pancen bener eyangmu saka lima. Lah, iki dipenggale. Eyang Durna kae laire blegere kuwi pendhita. Ning jiwane ora beda ijajil utawa iblis. Kae iblis ning pengawak menungsa wae. Lah nek Siwa Baladewa kok kebrongos ucape Mbah Durna, iki mengko dadi apa? Dadi morak-marik lakon wong tutugel karo anake dhewe tak atur sing eling. Aduh mati aku. Sing tak tanting Pak Gedhe Baladewa. Negara Ngastina kagungane sapa? Kuwi kagungane kadangku para Pandhawa Yayi Puntadewa. Yen upama aku utawa Kakang Pancawala mung ngarep
Miterang besok kapan Siwa Duryudana larep ngondurke negara, apa aku dianggep luput? Apa aku dianggep kleru? Babar pisan, sak gluguting kolang-kaling rikma pinarasa Srawa, Antasena apa dene Kakang Pancawala ora duwe ceceking ati kepengin nglenggahi dampar Antipraba utawa kepengin dadi ratu. Ning nganggo dalan ngene iki aku lan Kakang Pancawala kepengin ngetokke dharma bektine anak karo wong tuwa apa. Aduh luhur banget yen ngono kuwi. Saiki Pak Gedhe Baladewa wis ngerti atine Antasena. Terus ing pengangkah arep piye? Arep tegel karo Antasena apa arep piye? Rening pun wis ngerti. Labu-labetmu sing becik ngluhurke karo Sudarmamu. Prayogane pun tak kondur ning Mandura. Lah kondur wae malah apik wae. Prabu Baladewa kok kondur. Ya kondur. Wong wis bengi kok. Sing tak karepke kowe mau kandha apa Dimas Antasena kok njuk dadi ingkang sekawit wa Prabu kuwi duka penggali kok njuk bisa dadi lerem sebab dilenggahke. Mula ngadepi wong sing emosi Kakang Pancawala yen ana wong kok nesu-nesu kaya Siwa Baladewa kuwi aja diladeni, nek geni aja dilayani nganggo geni, nek kono geni aku lan Kakang Pancawala kudu iso dadi banyu. Nek geni diperangke ditandhingi karo geni, mengko donyane ora tentrem, anane mung geger wae. Anane mung padha bom-boman tembak-tembakan. Yen negara geger sing dadi kurban wong cilik, tak lenggahke Pak Gedhe kondur ing Mandura. Terus kepiye? Undraning perkara mung Kari Kurawa sing arep ngalang-alangi Eyang Pati Sengkuni, Eyang Durna kok ora ngrilake kabeh kelakon dadi mungsuhe Antasena. Duk. Karna linganira mancat jajanira Sidik Purnama Siwa Ngawangga Antasena bali yo prayogane kowe mundur. Aku ora arep mundur, ora arep bali, ora gelem minggat, ora gelem mundur. Kendara tanganmu tak ladeni wae. Mantep. Ngantemo. Bos. Bos. Maleso. Hayo maleso. Aku ora arep males. Mergo panjenengan isih pepundhenku dhewe nek aku males mengko mundhak kuwalik jagate Antasena. Aja mung trima. Pokan gunung sing tanpa guna sing baku bukti nyatane. Ayo, maleso. Yen pengen diwales tak males. Carane ora nganggo nempiling. Ning carane tak cemplungke gedhong pakunjaran wae. Waduh. Mau Siwa Nerpati Ngawangga wis tak cemplungke gedhong pakunjaran. Putu Kungger, putu Antasena aku njaluk slamet. Aku diuculi Ngger culna, culna aku tak lunga, ora tak culke.
Sing dadi penyakit iku rak Mbah Durna gawe geger. Kongkon Kurawa kon mamrih patine Antasena. Ayo. Yen pancen mani patenana. Aku wis mertobat, aku wis kapok. Njaluk tulung, njaluk tulung. Ora arep tak tulungi. Men adil Kakang Pancawala, Dimas Antasena kepiye? Siwa Ngawangga dicemplungke gedhong Pakunjaran, ning sing apik nggone. Lho kok ngono? Ya, mergo kae jiwane luhur. Sejatine kae Trah Pandhawa. Mula aja disia-sia dilebokke gedhong Pakunjaran ning nggon sing apik, pangane dicukupi. Njur pone yang arep dikampake. Lah yen iki Kakang Pancawala, iki mengko aja dicemplungke gedhong Pakunjaran. Banjur dilebokke ana ngendi? Dilebokke ning gedhogan. Ning aja nganti ucul. Lah terus mengko pangane dicukupi nganggo apa? Nganggo katul karo suket. Aja ya lole. Lah kok malah aku arep dikombor. Padake kaya kewan bae. Culno nggih aku cul. Ora tak culke, wis pokoke tak cemplungke gedhogan. Mengko dikombor nganggo suket campur karo katul dikeki banyu campur uyah diulet dadekke siji pakake Mbah Durna. Manut kowe tak rangket cemplungke gedhogan Mbah Durna. Aduh mati aku. Tulung nggih, tulung. Ayo. Eyang Senguni melayu kae. Sorom-sorom dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layung tobat sinuwun Prabu Duryudana ngaturaken ketiwasan sinuwun. Yayi Banowati mlayu-mlayu kenang apa? Mungkin dadosaken priksa bila rapet saking wangkal mangkotipun ingkang putra Antasena kaliyan Pancawala ngamuk punggung. Satemah kathah senopati anung-anung ngandeling kewuh. Ing ngrakae Ngawangga Bapa Penemban Durna lan sedaya para Kurawa dipun lebetaken gedhong Pakunjaran sinuwun. Oh. Melas ludira kawang-wang gegono bang sumirat tobat sinuwun kados pundi sinuwun tundhanipun kathah punggawa ingkang boten tanggel jawab sasar susur mamak mumuk tumindakipun. Wah piye kok dadi geger kaya ngene iki? Kabeh bosah baseh pakarti ning Kurawa padha kleru patraping nganti cemplungke gedhong Pakunjaran. Prayoginipun kula aturi angupaya ingkang rayi piyambak kadang kula Dimas Janaka goleki Pandhawa inggih. Atur uninga bilih Antasena Pancawala ngraman wonten negari Ngastina. Dimas Janaka kaya ana ngendi pun Kakang njaluk tulung Dimas.
tiyang sae kula tiyang sae kula nyuwun gesang kula nyuwun pengayoman iyung kula nyuwun tulung ora sah keweden Eyang Pati Sengkuni inggih kula ampun dipun lebetaken gedhong pakunjaran ora kula nggih nyuwun sampun ngantos dipun lebetaken gedhogan ora tak lebokke gedhogan saiki aku mung arep takon karo Eyang Pati Sengkuni inggih kabar sing tak tampa swargi Eyang Begawan Palasara kuwi nduweni pusaka wujude dampar anti praba leres lah saiki mapane ana ngendi Yang Sengkuni mapanipun wonten gedhong pusaka lah yen Siwa Duryudana apa ya lenggah kuwi mboten awit mboten kiyat lenggahipun Anggir Duryudana menika lenggah dampar gading lah sing iso nglenggahi dampar anti praba menika satriya ingkang piningit satriya ingkang lenggah wonten dampar anti praba tembe benjangipun menika saged dados wadhahing Ratu Wadil iki mung kanggo titikan wae upama Kakang Pancawala sing arep nyoba lenggah dampar anti praba ya dikeparengke monggo mawon ning upami mboten kesinungan Wahyu Ratu kinten kula mboten kuwawi lenggah dampar anti praba ora apa-apa supaya lega penggalih Kakang Pancawala aku tak nyuwun kanthi banget dilarapke ana ngendi dununge dampar anti praba Yang Sengkuni leng-lenging dromangumangungkung kandhuan limang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mengku Sang Dyah Utama apa bener kuwi Eyang Sengkuni wujude dampar anti praba lah inggih menika wujudipun namung mboten mingsra ning menika pusaka tilaranipun ingkang Eyang Suwargi Begawan Palasara Kakang Pancawala Dimas Antasena piye nggo neter ketrimaning awak Kakang Pancawala tak atur lenggah dampar anti praba yen iso lenggah dampar anti praba mertandani besok iso nurunke wiji ratu tundhone dadi wadhahing Ratu Wadil monggo nggih menawi badhe neter kabegjaning awak monggo kula aturi nglenggahi dampar anti praba menika nyuwun dhateng Gusti mugi-mugi saged kasembadan wis gendang maju Kakang Pancawala Babang sineng kang walik sandang walikat Wang malang wentis nyogang sir Raden Pancawala nedya neter dhateng ketrimanipun gesang menyat saking palenggan nekuk dengkul nguncupaken nasta nganglungaken jangga den sungkemi dampar anti praba kaping 3 bawaning satria ingkang datan kasinungan Wahyu Ratu najan nyembah kaping 3 dampar anti praba den lenggahi tan kuat ngampah jroning galih dayane panas kaselangating daya pangaribawa jungkel
dawa plak kapidara kaget kang sami duminggal. Aduh nggih, Angger Pancawala. Eyang Patih sing kuni kula mboten kiyat. Dampar anti Praba kula cobi, kula lenggahi. Nanging dayanipun benter ngungkuli mawa bathok. Kula mboten kiyat lenggah dampar anti Praba ngantos kula dawah kalenggak. Piye Mbah Sengkuni? Aduh nggih nyuwun pangapunten yen ngaten cetha. Menika titikan bilih panjenengan boten kasinungan Wahyu Ratu utawi tembe benjangipun boten saged nurunaken wiji ratu. Mila nyuwun pangapunten nggih nggih. Lampaning sampun dipun lampahi menika wau kinarya kaca pengilon ingkang dereng dumadi kinarya pengati-ati. Angger Antasena, Mbah Sengkuni piye menapa panjenengan badhe nyobi lenggah dampar anti Praba? Nek aku ora kepengin dadi ratu, aku mung trimo dadi wong desa wae. Malah seneng dadi wong tani. Lho kok ngaten? Perkawisipun napa? Wong tani ku anane mung urip tentrem karo bojone. Tangi turu esuk jam 6. Terus kemul sarung dilempit. Kemu rasa dadak mawi adus. Mung trimo kemu bojone wis nyiapke wedang teh. Gulane batu mongko diwadahi teko. Udute lintingan. Diempake njlentar maret midul karo nyawang tanduran. Tekan titi wancine jam 8 mlebu sawah nandur pari, matun daud lan sak piturute. Wancine jam 11 bali tekan ngomah adus. Bojone wis nyiapke daharan karo unjukan. Mung trimo lemangan jangan gori utawa jangan rewel. Digorengke gereh utawa rese lawe mung karo sambel terasi ning rasane nikmat. Awake sehat merga kemringet, lemangan ya rasane nikmat. Kuwi nek wong tani. Ngaso dilit jam 1 mangkat sawah meneh, bali jam 4 tekan ngomah adus kumpul anak bojo ngadoni wedang kopi karo nyetel radio. Kuwi nek wong tani. Ora ana wektu nggo ngrasani tangga. Ora ana wektu nggo gawe nyacat karo wong liya. Anane uripe mung kanggo nyambut gawe, nggo nyukupi butuhe ngurip. Nek kepengin ayem ya dadi wong tani. Nek kepengin akeh masalah dadi wiyaga karo sinden. Iya. Napa nggih wiyaga kok kathah masalahipun. Lho ketoke do cengar-cengir, blangkone anyar ning jane uripe iki remuk. Lho kok remuk? Mikirke sesuk iso nyicil bang apa ora lah kuwi. Luwe-luwe sing ngendang sirah nggo sikil nggo sirah, esuk sore awan bengi nganti dadi gedhi bale bondo. Beteke apa? Nggo gawe tuku semen, nggo bayar tukang. Omahe wis dadi gene ora iso tentrem, bola-bali ming geger wae kuwi nek wiyaga. Iya. Yen ngaten ampun nganti do dadi wiyaga karo sinden. Lajeng ingkang sae sing apik kuwi dadi juragan. Ya, juragan apa? Juragan wesi ya apik, dadi tukang las apik. Ora ana nggone ngaso ana ming nyambut gawe wae. Wiyaga ora murung mangkat ming ngantuk. Digunem karo tanggane kiwa tengen. Sing mesaki pengarepe dibayar padha kancane kok awele mbayar, mergo mung ngiras turu ning panggung. Nek dibar sithik kok ya mesake. Lah, kuwi judheke dadi wong arep. Mula rasa dadi wiyaga do dadi juragan wae.
juragan besi, juragan degan kuwi malah wis genah asile. Nggih. Lajeng keparingipun dados pundi? Aku tak cumondhok ning papan kene yang senguni bareng karo Kakang Pancawala. Tak anteni wahyaning mangsa kala sing iso lenggah dampar iki sapa? Monggo kula atur lerem rangkung rumiyin, Ger.